Dilat ya, Om. Ayo masuk. Dilatih. Diumpani ra do semangat. Kok kaya bal tenanan. Bal pulau plasteri kertas. Ayo papat. Yo. Tak jaga ana sing engke. Ayo papat. Yo. Ayo mlebu. Ayo mlebu mari. Mlebu mlebu. Bener lor. Masak napa, Bu? Pak. Kula nonton mawon. Masak napa ya, keten pun masak. Latihan voli ibu-ibu di plasan. Tepuk tangan. Yang penak-penak saja, Pak. Ya, ayo lagi. Ayo. Penak-penakan aja. Yo. Tak anu. Yo, out. Out. Sing cowok dari cewek yo. Loh. Yo. Yo. Lagi lagi. Yo. Ya. Yo. Yes. Ayo ambil. Ya, angel. Ana melu. Sik. Iki mlebu jine. 66. Nek poli aku melu. Poli kok kanggo sandal jepit iki piye to? Ayo mlebu. Ayo. Ayo.